Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Janabal mufakhamin wal a'izzat, para kiai, para kasepuhan, sedaya tokoh masyarakat ingkang kawula mulyakaken, para rawuh katumiwah putri sedaya ingkang kawula mulyakaken, sasampunipun ngaturaken puji lan syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ugi kintu sholawat salam kagem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing sonten menika boten sanes kita kempal sareng-sareng iki pun siap badhe wayangan nggih. Lakone napa mangke dalu? Gayuh wahyu. Dalam rangkanipun wiwit mbahku. Mugi-mugi mangke dugi wajibipun dipun paringi sae sedaya. Sae timbangane lan ugi sae regane. Teng babagan tetanen iki kawula pengin sanget matur kadose kok langka sing imutake. Cara teng Al-Qur'an niku wonten pangendikan walaula iddakhalta jannataka qulta masya Allah la quwata illa billah. Niki teng Al-Qur'an niku wonten pangendikan mbok iya nek kowe mlebu nang alasmu, nang kebonanmu, nang sawahmu, gelem maca masya Allah la quwata illa billah. Pun nate napa dereng? Dereng nate. Padahal kudune niki sing ayat paling akrab kalih petani. Niki asli saking Al-Qur'an dawuh mekaten. Keranten sorote nggih surat Al-Waqiah ugi dipun dawuhaken afara'aitum ma tahrusun nggih a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ing ayat niku kiyambek dipun tarik supaya kurun ngangen-angen janjane sing nukulake ki nyong apa sampeyan iku Gusti Allah dawuh kados ngoten. Sampeyan kuwi tugase ngopeni, sing nukulake cara woh-wohan ya sing nuwuhake kuwi kabeh aku. Sehingga leres nalikane kiyambek kok mangkih purun nglaksanakaken apa ingkang dados patokan ing ayat di antawise niki wau paling boten nalikane mlebu nang alas mangkat ing sawah nggih niki kok gelem maca masya Allah la quwata illa billah. Niki mangkih tandurane badhe diparingi sae kados napa ingkang dados kersane panjenengan sedaya. Keranten kalimat masya Allah la quwata illa billah niku nuduhake yen kiyambek dadi menungso niku saged nggih namung nandur kemawon nggih, nandur ngopeni sementara mangke hasile sedaya Gusti Allah. Keranten zaman sing akhir ngeten iki kathah sanget tiyang-tiyang sing sawiting sabin, sing sawiting wana niku langkung kathah kumandele kalih pupuk daripada kalih Gusti Allah. Misale garap napa
dilalah pupuke pas larang ora iso tuku. Akhire teng jero ati niku wis sumelang. Wah, bonyong tandurane ora ada durung wingi ora tak melu pupuk, wong pupuke ora larang. Perkara pupuk nggih, open niku wau niku panci nggih kedah. Tapi cara kiyambek dados tiyang niku sangune macem-macem. Ora kok terus kabeh kudu ngeden sing ora sak nyandake kekuatane dhewe. Nek pancen ora nyandak gawe tuku pupuk daripada utang-utang mangke durung ngerti hasilé sampe gawe baleke utawa ora. Pun sing penting mangkat mangsane pupuk ya pupuk nganggo donga. Nggih. Wis gaweke banyu diwacake napa kathah sanget pilarane ulama niku. Termasuk wonten pengendikan saking Imam Suhrawardi, nggih, cara wong duwe tanduran mangsane ngocori terutama sing babagan woh-wohan. Nggih. Niki mendhet saripati saking Asma Ar-Rahim. Nggih, salah setunggali Asmaul Husna sing ngarep Ar-Rahman, Ar-Rahim kan ngoten. Niki wonten ingkang ngredaksekaken nggih menika lewat napa pengendikane Imam Suhrawardi didhawuhaken nek ana wong kok gelem nulis kalimat ya Rahimah kulli shorihin wa makrubin wa hiyasahu wa ma'ada ditulis nggih mangke dicemplungke teng banyu banyune digawe ngocori tanaman badhe diparingi pukulan sing barokah. Iku diantawise artose cara kasepuhan zaman rumiyin niku nggih pun ngoten niku mupuk awit biyen nggih wonten ning ora kabeh duwe ingon-ingon, ora kabeh bisa kuat syarate oleh mupuk sehingga sebagian nggih ngeten-ngeten iki. Termasuk Bapak Ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken nalikane kiyambek kagungan tandur-tanduran napa mawon niku ampun supe tawasul kalih Sayyidina Salman Al-Farisi. Sayyidina Salman Al-Farisi apal napa mboten asmane? Apal napa mboten? Eling-eling nggih. Niku sahabate Kanjeng Nabi wong Iran. Sakniki Iran. Nggih. Dadi asmane Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi niku riyen saking Iran. Nggih. Sempat pindah-pindah agama. Karena memang kepengin ngerti tenan agama sing bener. Nek teng daerah asale rumiyin Salman menika bahkan tiyang sepahe iku rumiyin agamane nyembah geni. Pun ringkese cerita tekan Madinah keranten kepengin madosi arep ana nabi anyar zaman sakmonten nggih sing arek muncul saka bangsa Arab nggih sing duwe tenger ora nampa sedekah nampane namung hadiah tur antarane walikat lorone ana cap kenabian. Ringkese cerita niki saking kepingine tekan Madinah wis pokoke piye carane nyong bisa tekan Arab tekan Madinah. Bahkan teng dalan niku katusan kalih wong akhire Salman Al-Farisi niku didol dadi budak. Lajeng dugi teng Madinah. Zaman sakmonten niku dilalah dadi budak juragane niku wong Yahudi. Tapi akhirnya kelakon kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nalika kepanggih kalih Kanjeng Nabi sampun mlebet Islam, kalih Kanjeng Nabi didhawuhi kowe usul nang juraganmu, nggih. Nembung kon merdekakake. Akhirnya estu sanjang teng juragane nembung mbok kula dimerdekakake.
ampun dados budak tapi kula dimerdekakake. Juragane gelem merdekakake tapi ana syarat. Syaratnya napa? Kon nandur kurma cacahe 300 kudu thukul kabeh. Iki sing angel, 300 kudu thukul kabeh. Mengko nek wis rampung nandur kurma 300 thukul kabeh, sing terakhir nyong kudu dibayar emas 40 ukiah. Ukiah niku takeran zaman biyen. Nek cara dihitung niku wonten sing ngendikake ngantos 50 kilo, nggih. 50 kilo 7 on. Wonten sing ngendikake 1 kilo seprapat. Iki pendapatnya macam-macam nek cara dihitung sakniki. Ning 1 kilo seprapat kok emas niku kathah napa mboten? Kathah sanget. Sak samunipun kalih juragane disyarati ngoten niku dheke tak merdekakake angger bisa nanggurake nyong kurma 300. Mengko nek wis thukul kabeh bayar sing terakhir emas 40 ukiah. Akhirnya Kanjeng Nabi kalih sahabat sanes sami bantu ngusahakake jam golek winih kurma niku ya ora gampang. Akhire lumpuk wis tepung kabeh. Sakderenge ini Kanjeng Nabi ngendikan mengko nek wis kumpul ana winih kurma 300 aku dhewe sing arep nandur. Nah niki kenging napa nggih? Kenging napa kok kiyambek nek duwe tandur-tanduran aja sok lali tawasul karo Sayyidina Salman Al-Farisi krana beliau menika cara teng catetan sejarah sing ndadekake Kanjeng Nabi kersa tandur ngagem astane piyambak. Jenengan pun nanti tumun ceritane Kanjeng Nabi tandur dereng nate nggih. Ngene iki gara-gara kepengin saking dene bantu merdekane Salman Al-Farisi, Kanjeng Nabi ngencepake tanduran piyambak. Akhirnya estu. Nggih, niki 300 niki ditandur kabeh. Wonten nggih niki kila Sayyidina Umar, kila yo Sayyidina Salman Al-Farisi piyambak. Dadi saking dene mungkin ora tegel nek Kanjeng Nabi niku nandur piyambak, akhire ngrewani melu ngencepake tanduran. Dilalah sing kancan-kancane tukul kabeh, sing tandurane piyambak iki ora tukul. Wong beda tangane nggih, mek-mekane beda. Nah niki kalih Kanjeng Nabi didhawuhi iki sing nandur iki sapa kok ora tukul dhewe. Akhirnya ngaku kula Kanjeng Nabi. Lah nang apa? Wong wis tak omongi sing nandur aku dhewe kok malah melu nandur, kula namung kepengin ngrencani kersane cepet rampung. Akhirnya Kanjeng Nabi nyuwun susulan. Kene gawane golekake winih siji tak tanduri aku. Akhirnya estu 300 iki sedaya tandurane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diparingi hasil sedaya. Thukul kabeh, api kabeh. Boten. Lah niki garek sing terakhir. Sing terakhir napa niku aku mbayari emas sing bobote 40 ukiah. Kanjeng Nabi rikala sakmonten kagungan emas niku gedine sak endhok. Sak endhok pitik. Nek cara nalare jenengan kira-kira emas sing gedene sak endhok nek ditimbang nyandak sekilo napa mboten? Cara akal nyandak sekilo napa mboten? Mboten nyandak. Semanten ugi Sayyidina Salman Al-Farisi nalika dipasrahi nggih nalika dipasrahi nggih ngoten nggih
Salman, aku duwe emas iki wehke juraganmu. Gedine sak ndok. Sayyidina Salman yo sempat matur napa cekap Kanjeng Nabi, wis to wehke juraganmu. Iki matur ya krana nek ndelok bentuk fisike namung sak ndok mawon. Pun akhire dibetok estuting juragane. Basan ditimbang niku jebulane bobote jangkep 40 ukiah. Pramila niki teng dunia tandur-tandur senajan wis dipek mbuh nandur napa mawon, senajan barange ketok sakitik kiyambek aja kesusu ngekir nganggo akale dhewe. Ki nek tak saran paling mengko bobote mung sak menit, aja kesusu. Nggih. Sing bisa ngebotake ngentengake timbangan niku namung Gusti Allah. Pun kathah sing sampun nyobi. Telaten nandur londo tawasul karo Sayyidina Salman Al-Farisi. Nek arek mlebu ngalas maca masya Allah la quwata illa billah. Nek disawang nalikane ngepet lombok nggih awal-awal kaya meng 7 kilo, jebulane ditimbang metu 9,5 nggih. Kaya meng 14 kilo ditimbang tekan 22 kilo. Niki kathah nggih sing sampun ngestokake. Nah, kiyambek nek badhe tandang kaya ngeten iki sing penting mantepe oleh kumantil dhateng Gusti Allah. Kepengin napa mboten? Nggih, bismillah nggih. Niki senajan kiyambek kepanggih wekdal namung sekedhap tapi mugi-mugi dados pinanggihan ingkang manfaat. Pun deling-eling nggih. Deling-eling saestu dereng saking dalem badhe tindak teng kono ampun supe kejaba Fatihah kanggo Kanjeng Nabi, aja lali tawasul gawe Sayyidina Salman Al-Farisi. Nggih. Wis Salman Al-Farisi iki diakoni tenan nek kalih Kanjeng Nabi niku. Bahkan teng riwayat wonten riwayat sing ngendikaken Kanjeng Nabi nate ngendika Salmanun minna ahlul bait. Salman itu termasuk keluargaku, ahli baitku. Padahal Salman itu dudu keluarga wong asli wong Iran. Nggih. Nang Madinah niku ora duwe sedulur sapa-sapa. Tapi saking lebeti karo Kanjeng Nabi, le nganut karo Kanjeng Nabi, le ngestokake karo Kanjeng Nabi, sehingga karo Kanjeng Nabi ngasek diakoni sedulure, diakoni keluarga karo Kanjeng Nabi. Nggih. Mboten beda niki kala wau kula dugi nggih ngapunten rabi telat panci sonten-sontenan nggih lan gadak-gadakan, tapi alhamdulillah nggih kala wau sami ngendika pokoke teng mriki niku nek kagem jenengan dadak-dadakan sok wantun wong pun dianggep keluarga. Alhamdulillah. Wis diakoni keluarga karo wong mriki, wong ati kuno. Nggih. Sami ngoten niku, kirang langkung nggih ngoten niku. Sayyidina Salman niku merantau saka Persia mriku, nggih. Tapi saking dene Kanjeng Nabi wis gathuk, bahkan nate malaikat Jibril niku dugi ngaturaken pengendikan Gusti Allah seneng karo sahabat mungkin ana wong 4 nggih. Terus Kanjeng Nabi niku ngendikake iki terus ana pengumuman saka malaikat Jibril nek sahabatku ana sing ditresnani karo pangeran, termasuk nggih Sayyidina Salman Al-Farisi niki. Pramila mboten klentu nek kiyambek mangkih lekas nyicil-nyicil nggih. Paling ora sakniki wis kenal asmane dhisik nggih. Lan enjing nek jenengan badhe teng kono di-Fatihai nggih Kanjeng Nabi, terus Sayyidina Salman Al-Farisi aja lali karo wong tuwa lan gurune dhewe. Mangke mangkat. Lah nek wis tekan ngalas, mlebu teng ngalas jenengan ngestokake dawuhe Gusti Allah. Pau nika krana karo Gusti Allah didhawuhi walaula idzakhal tajannataka
innaka qulta masya Allah la quwwata illa billah. Iku Gusti Allah sing dawuh, mbok iya nek kowe do mlebu nang napa nang sawahmu nang kebonanmu maca matura masya Allah la quwwata illa billah. Saged mboten? Apal napa mboten? Cobi masya Allah la quwwata illa billah. Alhamdulillah apal kabeh. Ning mangke dugi dalem dicatet nggih. Wong biasane sok lalen nggih. Nek ora gage-gage catet mangke ora iso gunakake ndakan catet cantelake nang dhuwur lawang nggih. Donga mangkat ring ngalas, donga mlebu nang ngalas misale. Mangke nek mangkate ngalas tawasule aja lali nggih kejaba Kanjeng Nabi Sayyidina Salman Al-Farisi. Wong tuwa karo guru ya aja dilalekake di Fatihah. Pun para bapak ibu sedaya ingkang kawula mulyakaken niki wekdal sampun meh maghrib nggih. Sekedhik ngeten iki tapi sing penting dimut-imut saestu. Nggih. Mboten usah kathah-kathah. Kaya biasane make akeh-akeh malah muntah kabeh. Ngomah wis lali. Nggih. Gek nata sandal wis lali pisan. Teng tengah dalan arek bali takoni mau ngajine apa ambruh lali. Nggih. Lah niki dieling-eling mawon niku pun cekap nggih dicekeli tawasul Kanjeng Nabi Sayyidina Salman Al-Farisi wong tuwa kalih guru pun mangkat nggih. Mangke mlebu teng alas macane pripun masya Allah la quwwata illa billah. Niate napa niate? Niate ngestokake dawuhe Gusti Allah. Cara dhewe dadi kawulane pangeran nggih. Cara dingendikani kowe nek dongkong ini maca kiye njur kiyambek niku ngestokake nggih kula nderek dawuhe panjenengan. Niku niate namung niku mawon. Terus maca masya Allah la quwwata illa billah. Pokok nek kiyambek kenceng tenan nggih. Niku mangke mungkin nggih nek cara ndelok kahanane kayane ndelok barange ora mirakno tapi mangke ditimbang bobote metu. Lantas Gusti Allah niku kuwasa sedantene. Kuwasa sedantene. Mboten usah sumulang kaya wau nika Sayyidina Salman Al-Farisi karo Kanjeng Nabi meng digawani endhog sak pinten? Sak endhog pitik. Tapi ditimbang. Nggih. Niku bobote metu tenan 40 rupiah. Mugi-mugi pikantuk barokah sehingga kula panjenengan sedaya brijing diparingi panen ingkang melimpah, boten namung melimpah barange mawon tapi ting regine ugi diparingi melimpah sehingga barokahi saged nyekapi sedantene. Amin ya rabbal alamin. Monggo sareng-sareng kita donga mutabaah dhateng Kanjeng Nabi lan ugi donga nitipake ilmu dhateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kula tuntun sareng-sareng Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka al-mutaba'ata li rasulika sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'al. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtani fardudhu ilayya 'inda hajati ilaihi birahmatika ya arhamar rahimin. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wal walidayya walil mu'minina amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala ruhi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fil arwah wa ala jasadihi fil ajsad wa ala qabrihi fil qubur wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma taqabbal jami'a ma qara'na hadiyatan wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah ila hadrati habibina Mustafa Sayyidina Muhammadin Abdillah Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami'a wal mursalin wa sahabati wa tabi'in wa jami'i ashabihi al-akhas Sayyidina Salman al-Farisi wa ila hadrati jami'i awliya'ik wa asfiya'ik wa ulama'ik aina makanu mimma syarikul ardi ila maghribiha khususan ila hadrati sultanil awliya Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani jami'i sunan wali songo haula ila binazura wa nazuri ila maqamatihim wa jami'il awliya'il makburina fi Kabupaten Temanggung khususan bagi para awam Mbah Salim, Mbah Pakukuan, Mbah Wali Limpung, Mbah Tergono Kusumo, Mbah Wali Majlum. Ya Allah wa jami'il awliya hawalaihim a'id alinan barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dharain ya rabbal alamin. Summa ila hadrati jami'i masyayikhina wa syuyukhi masyayikhina wa jami'i man allamana man ajazana wa ila hadrati jami'i amwatina amwati azwajina amwati asharina amwati masyayikhina amwati talamidi wa tumidatina amwati mutakharriji ma'idina jami'il amwati wal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat aina makanu khususan jami'i amwati uli hadil qaryah. Ya Allah ngati gunung ighfirlahum warhamhum wa'afihim wa'falhum la tahrimna ujurahum wa la taftina ba'dahum wa'filana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma naqina wa iyyahum min dhunubil khotoya kama yunqqa thawbul abyadu minad danas wa ghsilna wa iyyahum bil ma'i wassalji wal barad. Allahumma bihaqqihim wa bijahidika ya Allah urzuqna jami'an ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala qalban khashi'a wa du'a'an mujabah wa lisanan dzakira wa dzurriyyatan thayyibah warzuqna jami'a ya Allah rizqan halalan thayyiban wasi'an mubarakan nafi'a ya Allah warzuqna ya Allah jami'a at-tasarrufa minka ilaik birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun kula tutup tanggal sepidah malih sing ditawasuli asmane sinten mau? Sayyidina Salman Al-Farisi. Nek sing damel maca pas mlebu ngalas napa? Masya Allah la quwwata illa billah. Mugi-mugi kemutan sedaya mangke dados barokah. Mekaten saking kawula kathah lepat ugi kirangipun nyuwun agunging pangapunten. Hadanallahu wa iyyakum ila shiratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.